Semangga semangga. Ije dalem. Masa orang golek segoro kok bawa kursi iki. Iki mah gara-gara Mahera iki mah. Dalem. Leres. Nggih, Ndara. Pripun? Pripun, Ndara yu? Karo anak-anake kula wenang sing apik. Injih. Wis narekake Budaya Jawi, Ndara. Nggih. Nggih, Ndara. Kok rewel wae. Bingung sajroning atiku piye? Mbok menawi badhe enten wigatos menapa napa pripun? Kan badane iki ya ora panas. Ora kurang anggon punya sepi lawan putraku. Kan ora kurang-kurang lho ya. Anggon tresnani lawan putraku sak loro. Lah menika kenging menapa ketingale kok nggih rewel kados ngaten? Kula saka kuwi ya yo. Aku njaluk lawan kowe-kowe kabeh. Aja mung mendel wae. Ayo bareng-bareng memuja nang ngersane Bathara. Muga wae daraku iki kalih saka Sambikala nggih, Ndara. Yani Jaya! Diajak Kang Mas Dipatro Welawi. tutup beteng Tuban Ronggo lawit barelo iku bae. Menapa sampun panjenengan kalih kanthi tirtalan kawicaksanan? Menawi to panjenengan menika badhe mbalela saking Praja Majapahit. Menapa wigatosipun, Kang Mas? Wisen Bab menapa, Kang Mas? Monggo panjenengan kula aturi pangambitan. jumenengan agung Mahapati Majapahit Ngaten iki. sowan Turandat lungguh kuwana ing palengganan kopi tulikur dening para adipati kawiyak sabdane Sri Kertarajasa jumenengan Mahapati kang winis ora liya nambe winis Kang Mas Dipatro Welawi. Kula mangertosi lan kula saged ngraosaken sepinten kepaling manah panjenengan. Lan sedaya kala kula kinten boten lepat. Nengersaning sinuwun Prabu. Menawi bapak paring panenggan. Warangka utawa patih Arya Nambi. Menika sampun pas lan sampun trep Kang Mas. dasare apa teh Jalaran Nambi kang dereng anggene palenggan. lelabuhane nambi apa Sedaya menika sampun dados kasunyatan. mangku Mahapati dadi wakil dalem Ratu Majapahit Kang Mas. pantese dianggap Caryawira nata paman ken sora ala-alane wong aku banyak wide Aryawira Raja Kang Mas. yayi Kula mangertosi. Mila saking menika kula nyuwun dhumateng panjenengan. Kula sampun rumaos bagya lan mulya. Gesang sasarengan dhumateng panjenengan. Sinasa kadipaten Tuban menika namung sak kadipaten. ora perkara kuwi Tirtawati Lajeng menapa? yen Majapahit dilungguhi nambi ing sakure nambi ana Ramapati Alayuda sapa Alayuda Alayuda sedulure Darapentang boyongan saka ing Palembang boyongan saka ing Manca sing nedhi bakal nglorok kaibane Majapahit Kang Mas. Iki menapa panjenengan menika murid bab ingkang sampun kawuhi. kasunyatane Sedaya menika sampun dados kasunyatan. Sinuwun Prabu menika langkung wicaksana. Mila saking menika Kang Mas, nembe kemawon kula menika mireng menawi to
mergo ana susup sak jroning daging musuh, sak jroning selimut. Sawise nambi dadi Mahapati, sumpahku yen nambi dadi Mahapati, Rangga lae balelo. Lawe. Ojo gumendung, gumalungkung kaya gemblung kang lagi bingung. Yen nyoto iki dina kowe merong kampuh, singgo, gajah, gelar, bondan, datan boratu ana ing Mojopahit. Bab ora terimamu babakan patih Hamangkubumi. Mungsuhmu dudu sapa-sapa. Metu njaba adepono kebo anabrang lawe. Tambah beras kanggo ajang perang sak perenganing Kali Brangas. Sepisan malih kula nyuwun dumateng panjenengan. Sampun ngantos panjenengan kongladosi dumateng tantanganipun Kebuan Abrang. Aku titip anakku Dambit. Pamit mati. Jenengan kasih sabar lho wajibane kepengin tanding yuda karo Kebuan Abrang. Mboten kira-kira nganggen kula ngimutaken dumateng Kapas Tipat kula. Nanging beber bisa mboten dipun paen lho Paman Kesora. Kowe ora susah mikirake keselamatane garwamu Ronggawe. Mboten Paman Kesora. Wis kebacut. Ronggawe iki mau maju ana sak tengahing medan lobo. Sing menapa panjenengan mboten ngersana. Ora kurang, Garwa kula Paman. ora kurang anggonku ngelingake marang Lawe. Nanging wis ngono. Lawe tansah bacut kepengin tanding yuda
am dadi kecokan kengyon dadi tetangisan yen to aku ora bisa nyelametake siji lawe marang garwane saya putra putri yo aduh tak cegaki cegak tak lari kowe Aku ngerti. Nambi Dewi Sunto dadi Mapati. Siji Ramapati Arayuda. Pinongko tak iku pamrontane Majapahit. Loro kowe Adipati Papringan. Lawe, Yo, pinongko saka guruane Majapahit. yo. Kok kene kowe nglincipi barang sing papa ubek banyu ning ngene teman teman. Apa kaya ngono cacam? Lelabuhan Majapahit. Nambi. Urung tau kate lelabuhan Majapahit. Nabrak. Nanging mengo kowe lawe yen tanpa nabi Yo, Semoro isih urip singan Prabu Jaya, Sang Prabu Hyang Wijaya. yo. Mula kang saka kowe aja tak bacotke anggon membani nang Majapahit. Nabi, aku ngerti. Niatmu dadi ante Ramapati Arayuda. Mergo kowe biyen pajak laut. Kowe semboyong darah bedah, darah singa. Kowe diangkat dadi adipati ning Papringan. Ning sakune letek kekeduanmu, Nabi. Nanging aku setya dumarang semban. Beda karo kowe. Nadyan pinangka tuwa-tuwa gane Bayangkara. Yo. Apa kaya ngono? Watake prajurit Bayangkara Yen Majapahit. ngono kowe madhepi, Nabi. Malang tau tong rawe. Maju kowe lawe. Ya, ya. Aku wis ada suku kadipaten Tuban. Aku wis teko tepis piring. Ditambah belas. Kang Mas Rangkolawe. gedhe tresnamu marang garwamu ana ngendi mlebu sakjroning lek semut bakal tak Aku rumangsa kepoco ing kahanan. Tanding kelawan prajurit Bayangkara. Nanging watake kepulabrak. Minangka prajurit Dharmaputra kang duweni sati jales Jaya Mahe. Aku ning banyu aku joyo. Semoro kowe menang karo aku. Semoro kowe menangke aku. Lawi. Gajah tanding. Sekali. Hei, Nabrak! Loh, nyemplung kali tabrak. Salah bebas jalmae. Kowe Senopati Laut. Nabrak! Lawi. Yen pancen satria munggah. Mundur. Ning darat. Mundur lawi. Munggah. Mundur. Mana?
Wis dadi kodrating Jawata Tirtawati. Mbok menawa garwamu awe. Iki mau gugur sak tengahing medan logo. Ana sak tengahing kali tambak. Aja duweni rasa getun lan keduwun. Mergo garwamu iki mau duweni labuh, labet tumrap ing waja. Aman ingsun Tirtawati. sedaya menika sampun dados sumpahing ati kula. Menawi to kula menika gesang boten sesarengan kaliyan Bapak Patirawala. Keplaur kinungkot jagat kula paman. Nganti semono gedene tresnamu tumrap garwamu Ronglawe. Ya itu lah. Saking ingsun. Kula kinten dumateng anak kula kekalih dumateng panjenengan. Kula nyuwun panjenengan upakara kados putra panjenengan piyambak. Nggih. Ora teges pundi putri lan mentara mlawan sliramu ora. Gedhe tresnanipun ibu tumrap sliramu. Sakit paman. Sakit paman. Tirtawati. Oh. Tirtawati. Jebulane abot dadi wong tuwa iki. Tinangisan marang anak putu. Kamongo Tirtawati nitipake putrane kang lagi wae lahir damping. Nganti direwangi lara-lara kaya ngopo. Ya. Siji ki mau mijil kakung, kang sawiji ki mau mijil putri. Kang putri bakal tak wenehi tetenger lara kembang sore. Sing dadi anung-anunge ana ing Praja Majapahit nganti direwangi rekoso ragane Yayi Lawe. Mula Kang Kakung ki mau bakal tak wenehi jeneng Anung Raga. Mulane Kang Prabu ki mangkono sakdurunge. Sebab menawa Anung Raga ki mau ora bakalan kelakon. Gaup Sarsmi utawa dadi bojo. Kakang Agroga ingkang kula tresnani menika sekadangipun piyambak putu. Pancen sedulurmu. Halo?
ngantosaken sejarah sejatosipun Anuradha lan Siyatu Kebangsa. Bapak, kula nelakaken abdi panuwun panjenengan sampun walaka dhateng Anuradha. Mula ngene ya Nang Prabu. Senajan to abot sing kaya ngopo, kowe kudu pisah karo Rara Kembang Sore. Mula ing dina saiki Kembang Sore bakal tak jodhokake karo Andikan. Amankan surat. Kowe lah kok wani-wanimu kowe munggah ana ing pertapan Gunung Bromo. Paman Kinsora. Menawi kata lemben kula ingkang ngemutaken. Kula pun gajah. Gajah. Bagus. Menika Kula gajah bagon. Bagus. Nggih. Eko. Lah kok kowe sak klorone wis wani munggah ana ing pertapan Gunung Bromo, iki mesti ana kawigaten sing luwih penting. Menika leres paman. Kula dipun utus kalian Sinun Prabu Jayanegara. Pados jago liring kuning. Tegese Pados jago betheke sinten kewala ingkang saged mejahi utawi ngrangket kalian Kebo Taruna menika dipun dadosaken senopati wonten ing Majapahit. sapa wae putra siswa sing mapan ana ing Gunung Bromo Menika leres. bisa mateni karo Kebo Taruna badhe dados senopati wonten ing Diganjar, Ganjar senopati. diganjar, Leres. diganjar. Kula dalam janji. Sasamunipun panjenengan nalika wau nyariosaken sejatosipun aku. Kula ngumaos kula menika salah setunggaling darah Kusumana Kesehatan. Ya, salah sawijining senopati agung wonten Praja Maja. Prawi. Menawi panjenengan lilani dhateng angka. Kula ingkang sagah dados srana pindah sayanipun Waja. Donga-donga digawa aja nganti kaya bocah kowe budal. Ati ya? Anung Raga iki netepi ngleboni sayembara ana ing Praja Maja. Lah kok kowe mung trima enak tapi enak. Bapak, Piye? kula menika pun cukup urip semet mawon. Nggih napa kula mupu sayembara yen mungkin kula dadi wong sugih, nang kula menika boten gadhahi bojo. Gitu. Ora duweni bojo apa Lah, sing nggih. mbok tresnani Sing kowe. tak tresnani mawon boten seneng kalih Kakang kula. Andikan, Nggih. yen to sampean bisa